Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala aidan wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu al-ayat. Amma ba'd. Janabal kurama wal fudala tumateng para alim ulama, tumateng Bapak Yai sesepuh bini sepuh ingkang tansah kula taati, dumateng pengurus MBC baik jajaran Suriah maupun Tarbiyah ingkang kula hormati, lan dumateng pengurus takmir Masjid Baitur Rahman ingkang kula hormati, lan dumateng para bapak-bapak ketua takmir sekecamatan Uludadi ingkang kula hormati, lan wonten suben dumateng para hadirin rahimakumullah. Sepindah kula dherekaken puji syukur tansah dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula telah panjenengan sedaya ing dalem punika tasih kinajar wilujeng sehingga kula panjenengan sedaya saged mujalasah ing menika majelis kanthi kawontenan sihatul badan wa tubutul iman bi qouli alhamdulillah rabbil alamin. Angka kalihipun salat wa salam kita cakap terpunjuk dumateng junjungan itu Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi panutan kita, ugi Nabi kali itu ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya termasuk umat ingkang salah syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Para hadirin ingkang kula hormati, miliki kawula pinangkani pranata adicara wonten ing dalu punika dalam rangka acara menika LTM. Kawula badhe maosaken susunan acara kang badhe kalampah. Menika sepindah pembukaan, angka kalih menika pengamalan wawasan istighosah, angka 3 sambutan, angka sekawan menika pengawasan kitab Nasul Ibad, angka gangsal menika pembacaan Basul Masail, angka gangsal menika tanya jawab, lan acara samangke badhe dipungkasi doa. Para hadirin ingkang kula hormati, sumangga acara ing dalu punika kita kanthi wasilah suratul Fatihah kanthi pangajat mugi-mugi acara samangke saged lancar saha duwin barokah. Ala dunya sholihah. Al-Fatihah. Matur suwun dipun ungkap acara kalih menika pengamalan istighosah ingkang samangke badhe dipimpin panjenenganipun Romo Yai Ali Shotib dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim. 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 La ilaha illallah.
ila sunnah Mustafa sayyidina habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in syawlillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil Sumal mafi akhaihi wa ikhwanina ambil mungkarin wa ilal malaikatum karrobin makarrobin rukanin wa siddiqin wa syuhadi wa syarkin wa alikum ishakin minum wa ila akna syaitina jambu min sakhawa wa mataman sulukainan yudin syawlillahi lana wa lamul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim Summa kisah tatina wa mawalina wa matna berberlari berkali Abi Bakri wa Umar sama Ali wa Abi Bakri sahabat berbaca tabi'in wa tabi'in wa tabi'in muslim min sya'unillahi lana wa lahum fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanallahil mustaqim wa muqaddim fitin wa muhammadin rasidin wal qurratul matin wal maqasim fatim wa sayyidil kasin wa kulli waliyin wa waliyatin wa muslimin matin min masalil akhir wa biya wa min yamini ayat muliya syaulillahi lana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanallahi malikina wa walikum wa masyayikina wa masyayikum wa amatina wa atikum wa ma'amailina wa as'alina wa ilahu makum alina wa al-asuma sosuna kullatana kita bil khair sya'udnahi lana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumarati jamil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-jaim Muhammad bin masyarakat al-tihul waribiyah wa min jamina al-islamiyah karya karya min qawmin al-qawmin biladun sayyidina jamil ayyam jama'a syawlillahi lana walumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalatu ma'arwaki man tamana hadna bisababi wa kanat qira'atu bismi wa tawana dzalika min asli ngabiyal qurra min rahmatillah Syekh Hasyim Asy'ari wa Syekh Bisi Samsuri wa Syekh Abdul Wahab wa jami'an kubur min ahli wa alikum. Anna Allah yataqabbalu minhum wa yakramu birrahman wal maghfirah wa ya'muhum bidzakari wal karamah wa yulika rajatihim fil jannati na'iman inda hadratil aliyah wal qudri ma'an nabiyina siddiqina syuhada'a wa laqad yasal bi hadhil hajat wa usulihim wa usulihim alamiyat disikru wal qabul wa qudul amali wal ma'mur bijahi wa asmati rasul sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sya'udillahil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Terkait dumateng sedaya arwah-arwah kasebat maberipun dumateng para hadirin yang berikut. Para hadirin hadirin kang kula hormati, dipun ungkap acara ketiga inggih punika sambutan dene sambutan ingkang sepindah inggih punika sambutan saking takbir masjid Baitur Rahman ingkang samangke badhe dipun ayahi panjenenganipun Bapak Haji Basuti dumateng panjenenganipun wekdal so panggilan kawula aturaken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa quwwatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fala hawla wala quwwata illa billahil azim. Dumateng para bapak alim ulama, para bapak kiai, para masyayikh ingkang kawula mulyakaken. Dumateng para bapak jajaran pengurus MWCNU Kecamatan Jati, baik unsur Suriyah maupun Tanfidiyah maupun Mustasyar, pengurus lembaga takmir masjid Nahdlatul Ulama Kecamatan Jati, ketua takmir masjid Kecamatan Jati, hadirin ingkang kula hormati, alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi rahmatipun Allah kita sami dalu menika saged sesarengan silatul arham dari menika panggenan kanthi sihat walafiat. Salawat dan salam mudah-mudahan tetap dilimpahkan kepada beliau junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riyadul ingkang dibajeng syafa'ipun min hadis ila yaumil qiyamah. Monggo ingkang kaping 3 perlu ngaturaken kula panuwun dumateng pengurus MNU yang telah memberi kepercayaan masjid kami ditempati rutin yang sebenarnya malam Ahad Pahing ini, padahal dari menika malam Ahad lagi ini mundur seranten malam Ahad Pahing as malam Budu Yoyo itu Ahad. Matur nuwun ugi rawanipun bapak-bapak dari ketua keluarga berarti mudah-mudahan kerana panjenengan sedaya membawa kemanfaatan dan kemaslahatan khususnya kepada jamaah Masjid Baitur Rahman. Bu Nabi, kami mewakili dari pengurus takmir Masjid Baitur Rahman ini pun paling penghormatan dan panjenengan sedaya di bidang menapa kemawon minal ibtida' hatal intihak kawula minasihipun yuhang sang terbangsa. Hadirin ingkang kami hormati, perlu kami menyampaikan tentang kegiatan-kegiatan yang ada di Masjid Baitur Rahman menika. Niki ada kegiatan yang sifatnya harian, mingguan, lapanan maupun tahunan. Kalau kegiatan harian ya seperti masjid-masjid yang lain itu untuk sholat jamaah 5 waktu. Untuk mingguan berpilih untuk malam Kamis Pahing ini masjid dipergunakan untuk mujahadah atau tawajuan dari Thariqah Qadiriyah wa Naqsyabandiyah untuk untuk hari Selasa dan setelah salat Jumat dipakai untuk tawajuan Thariqah Naqsyabandiyah Walidiyah. Untuk lapanan malam Kamis Pahing iki rutin aurat rotibul hadat, dilanjutkan dengan tausiah dan dilanjutkan dengan bahbul masail diniyah ingkang dipun pandu dening panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Junaidi Imron saking Rejo Tangan nggih. Ngaji aten mriki
ketika beliau belum mempunyai pondok ya. Sampai sekarang beliau mempunyai santri hampir 1.000 santri ya, sangat jauh tangan ya. Lajeng tiap malam Jumat wage jamaah Yasin seluruhnya sak sedulur niku ngempal wonten iki. Acaranipun nggih maos Yasin, tahlil, tausiah, lajeng ugi bahtul masail diniyah ingkang dipimpin panjenenganipun Bapak Kiai Maksum. Lajeng tiap malam Selasa Legi niki masjid gadah kegiatan sholawat al-barzanji. Kegiatan sholawat al-barzanji insya Allah niki anggotanya kurang lebih 70 niki hampir sampai 3 tahun atau kawan tahun berjalan niki mboten surut niki murid-murid budaya wong NU. Akan tetapi tidak hanya di masjid, kegiatan ini memang dikendalikan oleh takmir masjid, jadi yang diketuai oleh Pak Sudres niki diubengne tiap musala-musala nggih. Musala-musala seluruh seduri nggih kegiatane nggih sampai khatam niki. Berjanji niku mboten laleh mboten napa niku keranten lagu-lagunipun qasidah sakal niku dipandu kalian sholawat napa sim tuduror. Iki acarane sholawat membaca sholawat al-Baqi sampai khatam, lajeng wonten imam niku tausiah sekedhik, lajeng senekam wonten. Di jamaah niki dikendalikan oleh takmir masjid. Untuk tahunan seperti masjid-masjid yang lain ya untuk sholat Id, Idul Fitri, Idul Adha dan seluruh seduri niku namung dipusatkan wonten ing masjid di sholat Id baik Adha maupun Idul Fitri niku dipun pusataken wonten masjid. Rumiyin bilih memang dawuh saking panjenenganipun Romo Kyai Haji Ihsan Al-Maghfurlah kalau rumiyin nggih wonten 3 tempat yang dawuh la iso seduri dadi sitok ngoten. Alhamdulillah sampai sekarang kita sih keempat tunggal. Bahkan napa niku pengumpulan zakat fitrah niku hanya satu dipusatkan di masjid mriki. Jadi tidak ada panitia selain di masjid. Lajeng begitu pula kurban itu hanya dipusatkan di masjid. Jadi musala-musala itu wonten-wonten. Lalu ada kegiatan lagi niki murid-murid budaya Nongkaino nggih menika niki ya pada saat saja niki dipun damel latihan napa niku sholawat ishari nggih. Ikatan Seni Hadrah Republik Indonesia niku nggih salah satu lembaga daripada NU nggih. Meskipun tidak tahu diundangi tapi malam ini tetap berjalan insyaallah. Bilih mekaten ingkang kawula aturaken nggih wonten kiraan nyuwun ngapunten nggih. Sepindah malih mugi kerawan panjenengan sedaya niki sanes manfaatan saka barokah khususipun dumateng lingkungan masjid niki jamaah masjid niki nggih mugi saged napa niku selalu berkembang selalu ramai nggih. Saking kawula sepindah malih wonten kirang nyuwun ngapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten kala wau sambutan saking takbir masjid mugi saged nambahi mahmita kinipun guru-guru masjid punika beberipun dumateng kula panjenengan sedaya. Para hadirin kang kula hormati, dipun ungkap sambutan kakalih menika sambutan saking Ketua LTF MPJ Wulandati ingkang samangke badhe dipun ayahi
Bapak Irsa dumateng panjenenganipun wekdal sasana kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ulid wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila shiratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa qadrihi al-azim. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, sepuh penyepuh ingkang kawula hormati, sepindah sedaya pengurus MWC NU Kecamatan Wonodadi, baik Suriah, Munfidiyah, Lembaga ugi banyakipun ingkang kawula hormati, sedaya pengurus takmir Masjid Baitur Rahman Dukuh Seduri Wonodadi Blitar, ingkang kawula hormati seluruh takmir masjid se-Kecamatan Wonodadi, hadirin wal hadirin rahimakumullah. Sepindah kawula ngaturaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih punapa ing dalu punika kita saged makempal ing menika majelis kanthi keadaan sehat walafiat. Salawat salam mugi tetep kita aturaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita benjang wonten dinten kiamat angsal syafaatipun biqaulinya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Selajengipun kawula teng mriki mewakili pengurus LTM Lembaga Takmir Masjid Kecamatan Wonodadi badhe nyampaikan beberapa hal terkait kegiatan LTM niki. Sepindah inggih punika ngaturaken mengenai kehadiran untuk kegiatan rutinitas. Terus setiap ahad paing LTM niku gadah kegiatan rutinitas pengaosan majelis taklim ingkang isinipun inggih punika pengaosan kitab ugi kajian NU dan aswaja, basul masail dan lain sebagainya. Untuk itu mohon kesediaannya datang takmir masjid ingkang tasih dereng hadir iki dipun aturi rawuh. Salajengipun iki LTM gadah beberapa kendala ketika menyampaikan untuk kesediaan masjid yang ditempati untuk ahad paing, gilirannya iki tasih dereng kersa. Padahal ini kegiatanipun niku mungkin cuman satu masjid 4 tahun sekali atau 5 tahun sekali. Terus masjid benjing ingkang dipun sukani ketempatan rutinitas ahad paing ini, mohon kesediaannya untuk bisa untuk saged niki untuk mengadakan kegiatan niki. Selanjutnya untuk piagam masjid niki tasih makempal 5 napa namine 5 berkas saking masjid iki saking LTM niku masrahaken napa namine data untuk piagam masjid, legalitas masjid yang mana akan diajukan ke Kemenak langke saged angsal bantuan itu untuk legalitas masjid. Niki sampun disebaraken, akan tetapi beberapa masjid niki dereng saged mengumpulkan. Pramila niki kawula suwun saking LTM niki benjing lek umpami napa namine dipun puruki niki diusahakan untuk segera jadi. Kalih umpami boten pas dipuruki niku saged saking kegiatan ini saged dibeto untuk berkas piagam masjid. Ini saking tasih gangsal dari sekitar 40 masjid yang sudah diserahkan datanya. Selanjutnya untuk dana sumbangan masjid Graha, nah niku saged dikumpulkan pas acara ngeten iki, pas acara rutinan setiap selapan sekali, iku saged saking takmir dikembangkan dan bendahara LTM riyen. Iku Pak
afwan ingkang pokoknya teng meja ngajeng niku jenengan saged nyerahaken teng mriku. Lah iku kan keterangane 600.000 itu diangsur 3 bulan. Berarti selama 3 bulan itu terkumpul 600.000. Terus berarti bisa 2 kali atau 3 kali untuk mengumpulkan apa namanya sumbangan dana untuk Masjid Geraha NU ingkang sampun dipunumumaken teng rutinan saderengipun. Ajeng terakhir iki untuk pertemuan selanjutnya berarti bulan Syuro insyaallah pas Ahad Paing itu yang bertepatan insyaallah Masjid Baitur Rahman Centong Salam iki sampun kawula aturi insyaallah bersedia. Yang malih untuk pertemuan selanjutnya yakni Ahad Paing selanjutnya itu Masjid Baitur Rahman Centong Salam. Nggih, ngoten mawon saking kawula pilih wonten kalepatan kawula nyuwun pangapunten ing kathah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bekatan kalau wau sambutan saking pengurus LDM Wonodadi dumateng panjenenganipun dipun aturaken kugi panuwun. Para hadirin ingkang kula hormati, menginjak acara kaos kawan menika pengaosan kitab. Dene pengaosan ingkang pertama menika pengaosan kitab Nasoibul Ibad ingkang badhe kasampaiaken panjenenganipun Rama Yai Darul Fatoni dumateng panjenenganipun wekdal sasana kala aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa nasta'in ala umuri yaumiddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Lahul Fatihah. Ya Tuhan, Surah Al-Ladin pilih terusipun makalah Syabihan wa Fisyur. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wal maqalatu utawi maqalah asyabihantu kang nomor 7 wal isruna lan 20 dikang kali alih dosa itu likur iku kala dawuh sapa Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimahullah ta'ala fil munajati ing dalam munajah. Munajahipun nggih menika ilahi duh pangeran
kula. Lan tatibu ora bagus apa alailu wengi illa bimunajatika kejaba kelawan munajat dateng panjenengan. Munajah niku pripun? Munajah niku anggen kita sowan dateng ngaso dalam Allah Subhanahu wa taala selajeng matur kanthi khudu, kanthi tawadhu, kanthi tadarruk, kanthi tabahul. Khudu tegesipun tunduk derek datang tindak lampah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi tindak lampah para sahabat. Lajeng tawadhu anggen kita matur dhateng Allah kanthi tawadhu. Lajeng tadarruk anggen kita matur dhateng Allah kanthi DP. Terus DP ini kita datang tiang sempat ben oleh-olehan menika lebih dari itu. Anggenipun tadarruk tabahul nggih menika merasa rendah diri. Bila perlu ditambah bahagia, saling nangis datang Allah SWT merasa rendah diri kathahipun dosa ingkang mestinipun boten patut menawi dipun paringi nikmat, tapi patutipun dipun paringi azab, pun paringi siksa. Kados ngaten menika kaifiah saking munajat. Kaifiah kita munajat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kala dawuh sapa Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu anhu fil munajati ing dalam munajat. Daipun Ali anggenipun matur dhateng Allah, anggenipun munajat dhateng Allah menika kanthi bahar wafir. Riwafiruhal jamilu mafailatun uhulu alam tasma bifadlika ya munai du'aan min dhaifin mubtalai furikin fi bikharil hammi husna asirin bil zunubi wa bil khatai nati kita terwai kulla yaumin ujidan bit tabahuli wa do'ai. Alam tasma ana to mboten midhangetaken panjenengan ya Allah bifadlika kelawan kanugrahan panjenengan ya munai zat kang nginaaken doaan ing doa min dhaifin saking wong kang apes mubtalahin kang den jubur warikin kang kerem fi bikharil hammi ing dalam pira-pira segarane susah
husnan krono susah, asirin kang kaboyong bizunubi kelawan pira-pira dosa wabil khotoi lan kelawan pira-pira kaluputan. Unadi undang-undang kula, sambat-sambat kula bitadarruki kelawan DP kula yaumin ing dalem saben-saben dina mujidan kalih nemen-nemeni bitabahuli kelawan rendah diri wa du'ai lan dungo di panjenenganipun Ali radhiyallahu anhu anggenipun matur dhateng Allah SWT kanthi merasa kerem wonten ing segaranipun kesusahan keranten kathahipun kaluputan kathahipun dosa dhateng Allah. Lajeng piyambakipun sambat-sambat kanthi DP wonten ing setiap hari kanthi nemen-nemeni anggenipun tadarruk menika kanthi tabahul rendah diri lan nyuwun dumateng Allah SWT. Lakot dokot teman-teman rupek, lakot dokot yaktine teman-teman rupek alaiya ngatasi ingsun opo al-ardu bumi terron halik sekabian wa ahlul ardi utawi ahli bumi iku ma'arofu ora ngerti sapa ahli dawai ing tangga kula fakut mongko ngalap panjenengan mongko nyepeknono panjenengan biadi kelawan tangan kula wa ini mongko sedune kula iku mustajirun wong kang nyuwun selamat nyuwun wilujeng di Afrika kelawan pangapura panjenengan yang azimu hidup kang agung waya rojai hidat kang pengarep-ngarep ingsun ataituka suwan kula ing panjenengan bagian kalih wong kang nangis farham mongko kula aturi melasi panjenengan bukai ing tangis ingsun hayaan halih isin mingka saking panjenengan aksara kang duwe akeh min khotoi saking kaluputan ingsun walilan iku tetep kedue ingsun hamun utawi susah wa anta utawi panjenengan iku lakas filhami yaktine ngilani kesusahan kula walilan iku tetep kedue kula daun utawi penyakit wa anta utawi panjenengan iku dawa udain tanggane penyakit kula wae kodoni mongko nangeaken tuan nangeaken panjenengan dhateng kula arroja ing pengarep-arep fakultu mongko matur kula Rabbi duh pengiran kula rojai utawi pengarep-ngarep kula iku antahak koko ing yen to nyatakaken tuan li dumateng kula rojai ing pengarep-ngarep kula jazai utawi pawales ingsun pawales kula iku an tu'adzibani ing yen to nekso panjenengan ing kula balikin aluzu tetapine ngungsi kula
bikusni manika kelawan bagusi kanugrahan panjenengan ya rojai dat kang pangarep-arep kula tafadhol mugi paring kanugrahan Tuhan sayyidi Gusti kula ya api kelawan pangapura anni saking kula wa ini monggo dune kula iku fi bilain ing dalem ponco kaya muktanai kang den jubo kula katon munajahipun ali karamullah wajah ingkang maturipun dhateng Allah kanthi bahar tawil wala rahmah ta'ala qala musannif rahmah ta'ala wala yaqifu lan ora bagus apa annaharu rahino awan illa ditaatika kejaba kelawan taat panjenengan kejaba kelawan ibadah panjenengan bimufaqati amrika kelawan nocoki perintahe panjenengan. Jadi waktu awan niku boten sae menawi boten damel ibadah. Lah ora nyambut gawe awan barang ibadah. Nyambut damel niku kenging kita niati ibadah. Setiap kita nyambut damel nyang sawah, nyang pasar, yo gantian. Nah niku wae niat ibadah. Loh. Lanteng niku gawan ingkang mulya. Nggih. Pak, wonten niku kan manfaatipun kadang penjual kalian pembeli sebagai perantara antara penjual kalian pembeli. Harangi penjual iso payu sebab lantaran belanja. Harangi kerajaan pembeli nggih saged nampi napa sing dibutuhne sebab nggih lantai. Niku khairun nas anfa'uhum linnas. Jadi penggawe lantai itu khairun nas. Sebab memberi manfaat macam yang itu. Masih dagang, masih nyambut tangan awal atau nyambi ibadah. At-tujarus ribu syaru yaumal qiyamati mal anbiya wasyuhada wasyuhada. Pedagang sing temen niku bijak wonten ing yaumil qiyamah badhe dipun kepalaken kaliyan para nabi, para syuhada, tiang-tiang sing mati syahid, para sholihin, tiang-tiang ingkang saleh. Iku derajatipun pedagang. Iki pedagang ingkang saleh, ingkang nyocoki kada perintahipun Allah. Wala tadi bulan ora bagus apa dunia ila zikrika kejaba kelawan pikir panjenengan. Dunia enak sing apik kejaba kelawan pikir panjenengan. Ruya dan dikatakan annahu sunni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa jeneng Nabi. Inna dunya sedune dunya iku malunatun den laknati. Malunun tur kang den laknati.
apa ma barang fiha kang tetep ing dalem dina ila zikrullahi kejaba zikir datang Allah wa malan barang walahu kang nulungi apa ma ing zikrullah wa aliman lan wong kang alim wa muta'alliman lan wong kang belajar wong kang gelem ngaji dunya niku sedaya dipun laknati kecuali ingkang zikir dhateng Allah Subhanahu taala ugi tiyang ingkang purun nulungi dhateng zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang malih ingkang boten dipun laknati aliman tiyang ingkang alim wa muta'alliman lan tiyang ingkang purun ngaji kados kita ngeten iki niku dunya ingkang boten dipun laknati rawal nikai kang sapa Nasai Imam Nasai wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah wala tati bulan ora bagus sapa akhirat illa bi'afika kejaba kelawan pengapura panjenengan wala tati bulan ora bagus sapa jannah swarga illa biruhyatika kejaba kelawan ningali panjenengan Wia dan dia katakan nausuni Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kukola jauh sopo Nabi lama ahbato semangsane nurunaken sopo Allah Gusti Allah agama ing Nabi Adam dan turunaken minal jannati saking swarga ilal ardi maring bumi khazina mongko prihatin alaihi ngatasi Adam apa kullu syai'in saben-saben suci jawarahu kang nyandingi apa kullu syai'in ing Adam illa dhahaba kejaba mas wal fiddata lan perak sedaya niku prihatin mesakaken dhateng Adam kejaba mas lan perak Pauka mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilaihima maring dhahab wal fiddah mas lan perak ini sedune ingsun Allah iku jawar tukuma nanggani sapa ingsun ing sira loro mas lan perak biabdin kelawan kawula min abdi saking kawula ingsun Ma'ah batuhu mongko nuli nurunaken sapa ingsun ing abdin min jiwarikuma saking tetanggan sira loro se mas lan perak Wazina mongko prihatin alaihi ing atase abdi apa kul syai'in saben-saben suci jawarahu kang nanggani apa kul syai'in ing Adam ing abdi illa antuma kejaba sira loro Pakola mongko matur sapa mas lan perak dapan fiddah ilahana duh pengiran kula wa sayyidana lan gusti kula anta utawi panjenengan iku a'lamu langkung mudaneni yen annaka sedune panjenengan iku jawab tanah nanggani panjenengan ing kula bihi kelawan abdi wa utawi abdi abdun iku laka datang panjenengan iku mutiun wong kang taat wong kang ngabukti
Palamma asoka mongko alikalane maksiat sapa abdu sing panjenengan lam nakjan mongko ora prihatin kula alaihi ing atase ati wa auha mongko paring wahyu sapa Gusti Allah ilaihi maring karuni zahab wa fiddah wa izzati demi kemuliaan ingsun wa jalali lan keagungan ingsun la uzan naka la izan naka yakine mulyaaken sapa ingsun sira loro kata layanala singgo ora merkoleh apa kula syai'in saben-saben suci illa bihuma kejaba kelawan sira loro sawa bunyi kain hadis sapa Ad-Dailami Imam Dailami babus hadis wallahu a'lam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengatakan kalau wau pengawasan kitab Nasuhul Ibad buki-buki saged damel kabeh perubahan sedaya saged mengatakan iman kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Para hadirin, semoga kunjungan kamu dengan panjenengan dipun aturi nuju samuntenanipun. Para hadirin ingkang kula hormati, acara salajengipun nggih menika kajian ke-N1 dan Aswaja ingkang samangke badhe dipun ayahi panjenenganipun Kiai Imam Fauzi dumateng panjenenganipun wekdal sasana kala aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi jami'an wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jamaah wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin mahin amma ba'du. Ingkang kula muliaken para alim, para ulama, pengurus MPC Wonodadi, Kecamatan Wonodadi, baik Suriah, Tanfiria, pengurus LTMNU Kecamatan Wonodadi, kemuliaan pengurus takmir masjid Baitur Rahman, Baitur Rahman kan kalau hormati masjid saya yang ngeten iki lho Pak, masjid wong NU nek iso ngeten iki. Wong masjid wong NU duduk ngoten pun ora patek usum jane. Paling boten ya ngeten iki. Sedaya takmir masjid se-Kecamatan Wonodadi ingkang kula hormati. Dalu menika kula bekto kitab wageng Pak. Yo ora ampuh wonge tapi kitabe lek ampuh ngoten. Namine kitab Irsyadus Syari. Majmu'at Musannafati Syekh Hasyim Asy'ari niki kumpulan karanganipun Syekh Hasyim Asy'ari. Menawi tasih
arang-arang sing gadah kitab ngeten iki. Nggih. Sinten sing gadah? Ngerasa tak ambil. Kalau damu badhe pados kitab ngeten iki baru 10 hari kemarin. Kisah kali Pak Sotik itu baru dapat ngeten iki. Berapa kali kula teng Tebuireng niku kehabisan stok. Jadi nama murah 300.000 jujul. Murah. Terus kitab niki menunjukkan bahwa pengarang kitab niki Pak Syekh Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama niku betul-betul ulama. Terus saat ini bukan kaleng-kaleng orang ulama-ulama kecil buatan. Betul-betul ulama yang keilmuannya sangat luar biasa. Sehingga muncul kitab sing ngeten iki. Kitab ini salah satu kitab yang sangat ditakuti oleh orang-orang Wahabi. Wong sing kathok cingkrang niku lho Pak. Sebab teng mriki membongkar beberapa akidah-akidah yang menyimpang dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Syekh Hasyim Asy'ari niki mondok teng Madura. Nggih menika berguru dhateng Syekh Khalil Bangkalan. Saderenge niki kathah sanget gurunipun. Teng mriku beberapa tahun. Setelah beberapa tahun beliau niku yang takil ila Makkah, berpindah ke Makkah. Di mondoke itu mboten namung teng tanah Jawa, teng Madura, pindah datang Mekah. Di Mekah niku belajar kitab napa? Sahih Bukhari, kitab hadis datang Syekh Mahfud bin Abdillah At-Turmusi, pendiri Pondok Termas yang belajar tentang Makkah. Juga belajar kitab hadis Sahih Muslim, juga belajar kitab hadis Al-Muwatta. Al-Muwatta niku karangane napa hadisipun Imam Malik radhiyallahu anhu. Teng Arab niku, teng Makkah niku sanawatin bertahun-tahun teng mriku baru setelah dikira cukup baru kundur datang tanah Jawa mendirikan pondok pesantren Tebuireng. Nah, baru juga mendirikan organisasi Nahdlatul Ulama. Jadi hadisnya ini belajarnya sangat matang. Dan ini mungkin berarti kalau mau sedikit mawon kan kita barukan alat berkah. Sebab kalau penjenengan gadah panutan itu Syekh Hasyim Asy'ari, kalau penjenengan lek masuk Nahdlatul Ulama niku berarti napa meneh ngopeni, berarti kalau penjenengan nyantri datang Syekh Hasyim Asy'ari. NU niku pondok besar, pondok yang besar. Lah pondok-pondok sing teng mriki kaya Bakalan, kaya Munir, kaya Lirboyo Ploso niku pondok kecil di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Panjenengan ngopeni NU niku berarti dadi santrine Mbah Hasyim Asy'ari. Penlaras, panjenengan niku penlaras dadi murid Mbah Hasyim. Golek guru sing kaya ngoten niku angel, Pak. Angel sangat. Panjenengan lek golek guru ya kudu ngoten. Golek mubalek ya kudu pilih-pilih ngoten lho, Pak. Sakniki golek mubalek niku mubalek sakniki niku kemarin niku salah satu organisasi di Blitar niku ngundang ya wong NU jane. Tapi sakjane ora pantes. Orang NU ngundang pengajian ning sing diundang niku Sudrun, Pak. Sudrun pernah nyereng dari ahli sholawat aja. Niku lek ngaos mboten klambenan, Pak. Panjenengan sumerep napa? Semar Bagong niku nggih. Mudeng-mudengan terus tapian. Niku namung mudeng-mudengan tapian ning mboten klambenan. Pertama, ngoten niku lek diundang NU, lek wong liya niku wong NU dilok-lok, Pak. Oh tibake wong NU kaya ngoten iki.
Enten malih kemarin niku tahun kemarin Pak Zaini ngomong ceritane aku ngundang Gus Gendeng karo Mbah Sarone delok-delok itu. Lah wong sing waras kira-kira ngomong gendeng kok diundang. Gus Gendeng niku lho. Pisuane masyaallah luweh paseh timbang ahli tajwid. Yo sing acara wisuda TPG. Memang niku lek iso yo pilih-pilih, Pak. Lek diundang teng lapangan mboten napa-napa, Pak. Niku yo jane wong entun. Ning umpami lek diundang teng masjid ya lek golek mubalek ya sing rada saya ora demen karo Gus Fauzi. Wong dadi pirang-pirang. Pak Fahmi niku yo iki Bayi Darul. Terus Pak Zainul Milan pilihannya pirang-pirang. Pokoknya tas kata lah pilihannya. Sing waras-waras pirang-pirang masa wong gendeng. Masyaallah. Kalau waras kitab Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Nerusaken ini kalau cuplek sekedhik. Maka dekana muslimul aktor al-jamiyah fil azman salifah al-qaliyah muttafiqil arab wal madhahib. Di dulu niku orang Islam di tanah Jawa niku satu suara, satu mazhab, satu pendapat, satu pengambilan. Kulluhum fil fiqhi al-madhhabin nafis. Mereka niku dalam ilmu fikih mengikuti mazhab yang indah kayak dene Imam Syafi'i, saking nggalane tasawuf ya Imam Ghazali, tauhid ya Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari. Ning damu-damu muncul aliran-aliran yang bermacam-macam. Teng mriki disebutkan ada beberapa aliran sing saling bertentangan antara satu dan yang lain, saling tarik menarik umat. Di antaranya sing ini salafiyun itu mengikuti ulama-ulama salaf niki termasuk golongan sing sae. Salafiyun niki termasuk mencintai para nabi, mencintai para wali, sholihin, berziarah kubur, bersolawat, termasuk sing sae. Lah sing mboten sae niki wa minhum firqatun yatba'una ra'ya Muhammad Abduh wa Rasyid Ridho. Di antara muncul di tahun-tahun setelah niku napa disebutkan tahun 1330 Hijriah muncul inggih menika mengikuti pemikirannya Muhammad Abduh kalih Rasyid Ridho sing niku mengikuti napa tauhide mengikuti Syekh Abdul Wahab. Sing Wahabi niku lho Pak mboten seneng tahlilan, ziarah kubur dilokne. Ndonga niku ziarah kok dilokne. Niku Wahabi niku dikembangkan oleh Muhammad Abduh kalih Rasyid Ridho. Rasyid Ridho niku punya kitab besar Pak, namanya At-Tibyan. Kitab fikih, usul fikih, namanya At-Tibyan. Kalau pernah membaca, mempelajari. Ning pada waktu kalau mempelajari niku, kalau tidak tahu bahwa ini adalah orang-orang Wahabi. Karena usul fikih itu tidak mencantumkan tauhid, cuma usul fikih sami kalian orang-orang NU sami. Cuma enten perbedaan. Lek niku tidak ada nasakh mansukh niku karangane Muhammad Rasyid Ridho di dalam kitab At-Tibyan. Muncul malih Rafidiyun, nggih menika setunggaling golongan yang terlalu mencintai Sayyidina Ali, membenci sahabat-sahabat Nabi. Contohnya sahabat Abu Bakar, sahabat Umar niku dibenci. Makanya diarani Rafidiyun. Cara sakniki Syiah Rafidho. Iku nggadahi kitab rujukan, Pak. Kitabnya tafsir Pak nggih besar. Tafsirnya namanya karangan Syekh Al-Kulaini. Di dalam kitab niku
teng Indonesia niku kathah yang mengikuti. Barang coba Tuhan yang mengutus Muhammad sebagai nabi adalah bukan Tuhan saya. Itu di dalam kitab tafsir Syekh Kulaini. Niku teng Indonesia wonten Pak niku. Keyakinan seperti itu enten. Rumangsane nabine itu Sayyidina Ali. Nggih. Niku enten Syiah. Nah ini. Wonten malih golongan sing muncul teng Indonesia enten, bahkan di Wonodadi ada. Kula mendengar. Wa minhum man qala bi tanasukil arwah. Di antara golongan-golongan yang menyimpang niku golongan yang berpendapat napa titisane arwah utawa reinkarnasi terus bahasane sekarang. Jadi nalika Kanjeng Nabi sedo niku arwahnya berpindah, rohnya berpindah. Misalnya tentang Sayyidina Ali sedo rohnya pindah malih sampai sekarang. Dulu mendengar kula niku ceritane enten tiyang Kalipakis sing gak ada keyakinan kaya ngoten niku. Niku orangnya bukan kiai Pak. Biyen lunga ning Malaysia dapat ajaran sing kaya ngoten niku. Terus duwe kanca orang Tawanrejo. Orang Ponggok, saya tahu. Orang Pikatan. Niku gak ada keyakinan sing kaya ngoten iki. Pernah niku ngejak omong-omongan kalih salah setunggal tiyang, terus pembicaraannya niku direkam, diduduh niku lho. Jadi rohnya niku berpindah-pindah terus saiki titisane niku berpindah-pindah sampai sekarang. Mboten niku ya enten Pak. Niku keyakinan yang menyimpang. Wonten kitab iki malih dipun sebutaken wa minhum di antara golongan-golongan yang menyimpang niku inggih menika napa? Abahiyun yaquluna innal abda idza balagha wa yatamahabbah wa safa qalbuhu wahtar iman al kufri wal kufran sakota anhul amru wa nahyu. Abahiyun niku dikala orang niku sudah mencapai puncak mahabbah demene yang Gusti Allah tenanan, atine bersih, dia niku sudah terbebas dari perintah. Enten kan ngoten niku. Syekh Hasyim Asy'ari menyebutkan pokoknya wong niku tenanan, demene tenanan wis ora salat ora apa-apa, mate nek dosa besar wis ora disiksa. Niku muncul Pak. Kathah Pak. Di Wonodadi ada Pak ngoten niku. Ning tidak menamakan abahiyun. Mereka niku ikut torekoh, torekohnya bagus. Mungkin gurunya kurang benar, pengikutnya niku bocah-bocah boten sekolah. Saya itu tahu sendiri. Setiap omong-omongan obah ngomongnya Gusti Allah. Wis ta obah kabeh sing gawe sing gawe urip. Ning ketika dia berangkat ke sawah, budale ngasar, mulih misah Pak. Itu tiap hari. Terus maghrib ini gitu. Pokoknya wis cintane Gusti Allah tenanan, ora salat ora apa-apa. Enten Pak di Wonodadi ada seperti itu. Ngaji kayak baik Darul Fatwa ngoten niku dianggap pengajian itu pengajian apa cek kulit. Kurang iso ngrasakne apa pelem ngono cek iso ngrasakne kulite. Jerone urung iso ngrasakne. Pengajian kayak ngoten niku dianggap ngoten niku Pak. Permasalahannya wis Gusti Allah tenan ngoten. Wa minhum enten malih dipun sebutaken teng mriki wa minhum man qala bil hululi wal ittihad. Satu kurang setunggal ini. Wa hum jahalatul mutasawwifah.
yaquluna Allah taala al-wujud al-mutlaq. Wonten malih salah setunggaling aliran sing muncul wonten aliran sing muncul memberikan anggapan tentang kulul wal ittihad. Kulul niku Gusti Allah niku manggen ing jasate manungsa. Utawa ittihad, Gusti Allah niku menyatu dengan makhluk. Lek cara teng mriki di tanah Jawa niku wahdatul wujud niku manunggaling kawula marang Gusti. Teng mriki disebutkan jahalatul mutasawwifah. Bodho-bodhone wong ahli tasawuf. Keyakinan Siti Jenar niku nek umpami sami kalih niki kalih Syekh Hasyim Asy'ari dianggep jahalatul mutasawwifah. Napa? Bodho-bodhone ahli tasawuf. Masa Gusti Allah kok menyatu dengan makhluk utawa Gusti Allah manggon ning kene makhluk. Memberikan anggapan bahwa yang wujud secara mutlak niku nggih namung Gusti Allah taala. Semuanya niku andaikan wujud niku hanya ta'alluq napa merupakan napa tidak ada nek ngarani ya ta'alluq kalih Gusti Allah taala. Pernah to panjenengan menyaksikan film Siti Jenar niku nalika digoleki Sunan Kalijaga, Siti Jenar sampeyan dipanggil karo Sunan Ampel. Siti Jenar ora enek, tidak ada di sini Siti Jenar. Dan sing enek sapa? Sing enek Gusti Allah. Jarene nang kalih Sunan Kalijaga, ya wis Gusti Allah dipanggil. Gusti Allah kayak film niku lho. Pancen yo wonten keyakinan yang mengikuti keyakinan al-hawaj sing nggih ngoten no, mafil jubati Allah. Ning jubah kuwi ora ono liya kejaba Gusti Allah. Sebab napa sing wujud iki yo mek Gusti Allah. Liyane Gusti Allah ki ora duwe sifat wujud. Nggih, ngoten niku. Nah, keyakinan atau aliran-aliran seperti itu muncul setelah 1330 tahun. Tahun 1330 Hijriah. Nah, sing koyo ngoten niku nggih kathah. Panjenengan sing ngatos-ngatos pokoke kula panjenengan nderek napa sing dadi ajarane para ulama, guru-guru kula panjenengan sing ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Insyaallah mugi-mugi kula panjenengan benjang dipun kepalaken kalian khususnya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Kita katen ingkang saged kita aturaken mugi wonten manfaatipun nggih. Allahumma fiqna wa bisalik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten kalau wau kajian itu dan aswajan buki-buki sampun nambahi kita dumateng organisasi itu punika sampun mamang kanten dipunika wasisipun alim luar biasa. Para hadirin ingkang kula hormati, dipun ungkap acara kaum gansal dipunika pembahasan penyampaian Basul Masail lagi terusaken menika mengke sesi tanya jawab ingkang samangke badhe dipun ayahi panjenenganipun Bapak Yai Zainul Arifin dumateng panjenenganipun darsa panggenan kula aturaken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi washabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratul ulama wal fudala wal aizza tumateng para alim ulama, para kiai sesepuh ini sebutkan tansah kawula taati, dumateng jajaran Suriah Tanfidiyah ingkang kawula taati, dumateng bapak-bapak takmir masjid sekecamatan Wonodadi, wabil khusus takmir masjid Desa Seduri ingkang tansah kawula taati, ugi dumateng sedanten bapak-bapak tamu undangan ingkang tansah kawula mulyakaken. Ing mriki kawula minangkani wakil saking rencang-rencang pengurus Lajnah Hasul Masail MUJNU Kecamatan Wonodadi badhe maosaken keputusan saking hasil Hasul Masail LPM MUJNU ingkang dipunlaksanaken pendak malam Rabu Legi. Ketepatan Hasul Masail ingkang kawula wacaken iki hasil saking Hasul Masail tanggal 28 Juni wonten Darul Aitam sak baratipun lapangan Wonodadi. Langsung kemawon kawula waosaken. Soal pertama, kegiatan keagamaan yang biayanya diambilkan dari kas masjid, apakah harus dilakukan di lokasi area masjid atau boleh dilakukan di tempat lain? Maksud dari soal ini, masjid mempunyai grup sholawatan yang tampilnya grup sholawatan itu di musola-musola sekitar atau musola-musola yang ada di bawah naungan masjid itu. Kemudian biaya dari acara sholawatan yang dilakukan di musola-musola itu ditanggung oleh masjid, entah itu sebagiannya atau semuanya. Berarti muncul pertanyaan, kas masjid untuk biaya yang pelaksananya di luar masjid itu boleh apa tidak? Lah, kemudian hasil jawabannya dalam Hasul Masail, kegiatan keagamaan yang biayanya diambilkan dari kas masjid tidak boleh dilakukan di luar masjid, kecuali jika ada pemberitahuan terlebih dahulu atau sudah menjadi tradisi daerah tersebut. Maksudnya begini, kas masjid itu memang penggunaannya tidak luas, sempit. Alokasi penggunaan kas masjid itu terbatas pada imaratul masjid dan maslahatul masjid. Imaratul masjid itu berkaitan dengan pembangunan masjid, berkaitan dengan renovasi masjid, hal-hal yang berkaitan dengan fisik masjid. Kalau maslahatul masjid itu berkaitan dengan hal-hal yang kembalinya pada kemanfaatan yang dibutuhkan masjid, semisal lampu, kemudian sapu dan lain sebagainya. Lah, kas masjid kegunaannya untuk hal-hal yang dua itu, imaratul masjid atau maslahatul masjid, yang tempatnya otomatis ya di masjid tersebut. Atau juga boleh dikeluarkan untuk hal-hal yang lain kalau memang sudah mencukupi, imaratul masjid sudah mencukupi, maslahatul masjid sudah mencukupi, maka boleh untuk dikeluarkan untuk hal-hal yang lain. Semisal untuk apa? Semisal untuk menyediakan konsumsi bagi orang-orang yang membiasakan sholat di masjid tersebut. Itu pun boleh dengan catatan sudah ada kelebihan untuk imaratul masjid dan maslahatul masjid. Nah, dari contoh-contoh yang ada, semuanya ini harus ada di area masjid yang mengeluarkan biaya tersebut. Nah, untuk kegiatan-kegiatan di luar masjid kok masjid mengeluarkan dana, itu tidak diperbolehkan.
kecuali ada pemberitahuan terlebih dahulu dengan cara di kotak masjid ini wonten tulisan untuk masjid, untuk kegiatan sosial, kegiatan masyarakat. Nah itu boleh uang masjid dikeluarkan untuk acara-acara di musola karena sudah ada pemberitahuan terlebih dahulu. Kalau sudah dikasih tahu terlebih dahulu, otomatis yang memasukkan uang ke kotak masjid itu ngerti uang ini nanti kegunaannya untuk apa. Atau kalau tidak ada pemberitahuan di desa tersebut memang sudah tradisi, sudah menjadi kebiasaan jika masjid itu membiayai acara-acara sholawatan di musola-musola yang ada di bawah naungan masjid. Nah dengan adanya adat itu maka masjid boleh mengeluarkan dana untuk acara-acara di masjid kalau sudah adanya adatnya, karena adat itu menempati syarat daripada yang menginfakkan hartanya pada masjid. Itu untuk soal yang pertama dengan referensi barat di kitab Khasyiatul Qulubi, kitab Bughyatul Mustarsyidin, kitab Fathul Ilahil Manan, dan kitab Tuhfatul Muhtaj. Kemudian untuk soal kedua, bagaimana ketentuannya jika ada seseorang yang tertinggal satu atau beberapa takbir dalam sholat id dan sholat jenazah? Ada makmum ketika melakukan sholat takbir sholat idul adha atau idul fitri itu tertinggal takbir 7 yang di rakaat pertama, 5 di rakaat kedua. Nah itu nanti bagaimana kelanjutannya? Atau tertinggal takbir di sholat jenazah, nah itu nanti bagaimana? Jawabannya, dalam permasalahan sholat id, idul fitri atau idul adha, seseorang yang tertinggal satu atau beberapa rakaat yang disunahkan, maka ia cukup mengikuti seberapa banyak imam takbir. Ia tidak perlu menggenapi kekurangannya hingga 7 takbir bila tertinggal pada rakaat pertama, atau 5 takbir bila tertinggal pada rakaat kedua. Wis nemune takbir imam, nemune mesa takbir ya cukup 1 takbir, namunnya 2 takbir ya cukup 2 takbir, tidak usah menggenapi takbir dalam takbir sunnah dalam sholat id. Kemudian dalam permasalahan sholat jenazah, seseorang yang tertinggal takbir pertama atau kedua tetap boleh makmum dengan ketentuan membaca bacaan sesuai dengan runtutan takbir yang dilakukannya, tidak mengikuti bacaan takbirnya imam. Cuman setelahnya salam dia wajib menambahkan kekurangan dari takbirnya. Kalau aturannya dalam sholat jenazah kan setelahnya takbiratul ihram baca Fatihah, kemudian takbir kedua baca sholawat, ketiga doa lil mayyit, keempat kan salam. Kok nemoni di rakaat di takbir yang keempat yang mestinya ketiga, yang mestinya imam membaca mendoakan pada si mayit, maka dia tetap membaca Fatihah karena dia terhitung takbir yang pertama. Dan cuman setelahnya imam salam dia menambahkan kekurangan dari takbirnya. Niku ibaratnya wonten kitab Tuhfatul Muhtaj, wonten kitab Raudhatul Thalibin. Lajeng soal angka 3 menika, apakah siksa kubur dapat mengurangi siksa akhirat? Jawabannya, siksa kubur dapat mengurangi siksa akhirat dengan penjelasan mekaten. Seseorang yang di alam kuburnya mengalami siksaan itu menunjukkan kelak di akhirat akan mendapatkan siksa.
Demikian ini jika dia orang yang beriman, karena beratnya siksa akhirat atas perbuatan dosa yang dilakukan oleh orang yang beriman itu bisa diringankan dengan siksaan di alam kuburnya. Berbeda dengan orang kafir. Kalau orang kafir itu semua siksaan atas perbuatan dosanya itu dilimpahkan ketika hari kiamat. Terus di alam kuburnya bagaimana? Ia tidak mendapatkan siksa, karena siksa itu diberikan semuanya ketika hari kiamat. Mungkin panjenengan sedanten satu mangertosi bilih pembalasan atas amal baik itu amal baik atau amal jelek itu kan menawi sampun kiamat. Saderengipun kiamat itu kan dereng wonten hisab atas perbuatan baik, atas perbuatan jelek. Dereng wonten hisab wong dereng kiamat. Nah terus neng alam kubur iku kok enek siksa, kok enek nikmat. Lah iku teko endi, balasan teko endi? Dan iki wau nggih saking niku lho, kersane ten akhirat ora abot-abot nemen siksane. Akhirnya sebagiannya diberikan di alam kuburnya. Dan lah menika ibaratnya wonten kitab Faidul Qadir lan wonten kitab Dirasatun Aqdiyatun fil Hayatil Barzakhiyah. Lajeng pertanyaan angka sekawan, sampai kapan hubungan mahram musyawarah mertua nggih yang diberlakukan semisal sudah cerai atau pasangannya sudah meninggal dunia? Jadi batasan mahram musyawarah itu sebatas mana? Jawabannya, mahram musyawarah itu hukumnya ada dua macam. Ada yang sifatnya mu'abbad. Mu'abbad itu seterusnya selama-lamanya, tidak ada batasan waktu. Ada kalanya sifatnya itu mu'aqqad, yang dibatasi waktu. Lah untuk mahram musyawarah yang sifatnya mu'abbad berlaku untuk selama-lamanya niku wonten sekawan. Sinten mawon? Sepindah ibu dari istri. Ibu dari istri sampai ke atas berarti neneknya, mbah buyutnya, terus inggih buyut niku napa cangkang nggih. Cangkai papai sing wedok dari garis ibunya si istri itu menjadi mahram selama-lamanya. Meskipun sudah cerai, maka ibu mertuanku boten pareng dinikah karena dados mahram mu'abbad. Terus nongko kali yang menikah istrinya ayah sampai ke atas, istrinya si ayah, istrinya ayah sampai ke atas. Berarti semisal punya mantu gitu, punya mantu kemudian cerai, berarti istrinya si ayah itu menjadi mahram mu'abbadnya. Kemudian nomor 3, istrinya anak laki-laki baik sudah disetujui atau belum. Jadi istri dari si anak itu menjadi mahram dari orang tuanya. Mahram yang sifatnya mu'abbad, meskipun sudah dicerai, maka bagi orang tuanya, bapaknya tidak boleh untuk menikahi bekas mantunya. Terus nomor sekawan ingin menikah anak tiri. Anak tiri ini bisa menjadi mahram mu'abbad jika si ayah sudah mensetujui dari ibunya. Jadi anak gawan itu dados mahram mu'abbad menawi bapake sampun berhubungan kali ibuke. Dene ingkang tergolong mahram mu'abbad yang terbatas dengan waktu, ada batasannya niku wonten 3 nggih. Wonten 3 sepindah saudara perempuan. Saudara perempuan menjadi mahram nggak boleh dinikahi oleh ijik jadi bojone. Kalau istrinya sudah dicerai, maka saudaranya tidak menjadi mahram dinikah juga boleh.
kemudian saudara perempuan nomor 2 bibinya istri dari jalur ayah. Jadi saudara perempuannya ayah dan juga bibi istri dari jalur ibu, dulur wadone ibu. Bibi ini bahasa Jawa ini apa? Bibi ini. Nah, bibi kirangan itu saking bapake, kirangan itu saking ibuke itu menjadi mahram, cuman sifatnya muakkad. Lek sudah cerai atau sudah meninggal maka sudah hilang mahramnya, boleh dinikah. Niku ibaratnya wonten kitab Hawi Kabir setunggal mawon karena keranten setunggal ibarat niku mencakup sedantenipun. Pertanyaan nomor gangsal, bagaimana hukum sekolahan mewajibkan siswa-siswinya untuk iuran korban? Padahal sudah jelas tidak sah karena banyaknya siswa, sementara ketentuannya korban 1 sapi untuk 7 orang dan 1 kambing untuk 1 orang. Jadi sekolah mewajibkan siswanya iuran untuk apa? Korban. Nah, hewan korban yang dibeli ini seandainya dijadikan korban menurut soal ini nggak sah. Soalnya bosen korban kakean, muridnya 40 sing dituku setunggal, berarti setunggal untuk korban 40 anakan jelas tidak sah. Untuk jawabannya, hukum sekolahan mewajibkan siswa-siswinya untuk iuran korban diperbolehkan karena untuk melatih dan membiasakan siswa-siswi melakukan ibadah korban. Meskipun korban yang dimaksud dalam soal itu tidak sah, namun masih ada cara atau solusi biar korbannya sah. Di antara solusi ben korban itu sah, korban yang dibeli oleh iuran dari iuran siswa itu nanti di atas namakan gurunya. Semisal iurannya itu cukup untuk membeli 1 kambing, berarti korban 1 kambing di atas namakan gurunya 1. Kalau semisal hasil iuran korban itu cukup dibelikan 1 sapi, berarti sapi itu dikorbankan dengan di atas namakan gurunya 7. Nah, itu bisa sah. Cuman untuk siswa-siswinya yang iuran untuk membeli korban dengan di atas namakan guru boleh menerima daging korban kalau memang mendapat izin dari guru yang bersangkutan. Karena mengatakan dia ingkang korban itu akan pareng nilihi 10-an, 20-an, 30-an dari daging korban. Itu kalau korban untuk dirinya sendiri. Nah, sekarang kalau beli korban untuk orang lain, dalam kasus ini untuk gurunya, oleh orang nilihi, lah itu boleh nilihi, boleh menerima daging korban kalau memang guru yang bersangkutan itu mengizini. Dan niku jawaban kados mekaten mengambil keterangan dari kitab Faidul Qadir, dalam kitab Tafsirul Qurtubi, dari kitab Tuhfatul Muhtad. Tiga ibarat pekaten hasil pembahasan dari 5 soal ingkang sampun kawula aturaken menawi panjenengan betahaken niki nggih hasil buku masuk Basul Masail dari LPM NWJNU, mangke niki saged menghubungi Bapak Fahmi niku 1 buku niku mengganti 5.000. Lah niki selain terisikan dari hasil-hasil pembahasan Basul Masail, juga ditambah lagi masalah amaliyah yang perlu, yang penting dilakukan pada bulan Muharram, bulan Ngajeng. Ditambah lagi tentang khutbah Jumat
berkaitan dengan menyambut menyongsong bulan Muharram. Ditambah dua pembahasannya, amalia bulan Muharram dan khutbah menyambut bulan Muharram. Untuk sementara dari LBN cuman ada stok 9 karena sudah dihabiskan oleh LBN rakus oleh maka bapak-bapak ingkang saged kawula aturaken sakmenika monggo menawi saking bapak-bapak wonten permasalahan-permasalahan ingkang kapasiti dereng ngertos dereng mantep jawabane monggo disampaikan mangke saking LBN badhe dibahas dan pertemuan Basul Masail. Makaten monggo ingkang badhe tanglet disumanggaken. Ingkang maju mawon, monggo ingkang kersa tanglet pertanyaan fikih. Monggo angkat tangan. Nggih. Nyuwun diulangi masalah mahram musyawarah. Nika tunggale mara sefah niku mahram napa mboten? Tunggale kakak atau adik mara sefah niku istilahnya batalin napa mboten? Mboten sebut. Monggo ini namung meminta kejelasan mawon. Dengan pertanyaan. Ikan mahram mu'abbaqah wonten sekawan range ibunya istri sampai ke atas, berarti neneknya, buyute, seterusnya. Oke. Terus nomor kali istrinya ayah sampai ke atas. Istrinya ayah sampai ke atas. Oke. Terus nomor 3, istrinya anak lelaki baik sudah disetujui atau belum, istri anak. Oke, istri anak. Nomor sekawan anak tiri, anak gawan. Anak gawan niku sing mu'abbad, sing berlaku untuk selama-lamanya, tidak ada batasan waktu mahramnya. Lek sing mu'abbad niku sepindah saudara perempuannya istri, saudara perempuan istri, dulur wedoke bojo Pak. IP nomor kali bibinya istri, bibi Pak, bibinya istri dari jalur ibu, berarti dulur wadone ibu. Terus bibi istri dari jalur ayah. Lek bibi istri dari jalur ayah niku napa? Dulur wadone bapak. Iki sing mu'aqqad. Jadi mahram, menjadi mahram itu selagi pernikahannya masih ada. Lek pernikahannya sudah enggak ada, entah itu cerai, entah itu meninggal, berarti mahramnya sampun hilang, mboten hubungan mahram. Mungkin menawi jenengan kersakaken semoga damel ngiling-ngiling ngoten Pak nggih. Lek diingat-ingat kali pikiran kadang-kadang supi ngoten. Kadang piyambak kan saged buka piyambak. Promosi. Kasa lelu ngapan to Pak? Ini monggo ingkang badhe kersakaken tanglet monggo disumanggaken estu. Nggih. Nyuwun penjelasan pembagian daging korban mau
diaturakan sak puluhan rong puluhan utawi satu busan di wong iki. Nah, sementara penjelasan saderengipun niku bagi yang korban bisa mendapatkan sepertiga. Dan niku piye penjelasannya pun enggak. Nggih niku kan ngeten nggih. Niki pertanyaan apa umum? Oh betul. Ngeten nggih. Jadi bagi orang yang korban, kalau korban untuk dirinya sendiri itu boleh makan daging korban. Bolehnya itu berapa? Itu ada perbedaan pendapat gitu. Ada yang mengatakan 10-an, 20-an, maksimal 30-an untuk tabarukan. Ada yang mengatakan mengambil nili daging korban seperteluni, sepertiga dari daging korban. Lagi monggo ngesahkan sang 10-an, 20-an sampai 30-an utawa seperteluni mengatakan sami-sami wonten pendapati, wonten imami. Ini boleh korban atas dirinya piyambak nggih. Tapi kalau korbannya itu di atas namakan orang lain dalam masalah yang di atas namakan gurunya, maka dia boleh milih daging korban kalau memang si gurunya itu yang bersangkutan mengizini. Mengizini kan. Pun nggih Pak penjelasannya. Oh tentang Pak. Nggih monggo. Maju lagi maju. Nggih, mriki mawon. Nun sewu. Kitab niku kangge enten Taurat, Injil, Zabur, Al-Qur'an. Nah, lek ni bahasa agama kan nggih. Mbok pilih riyen kali sakmenika napa tasih sami. Maksudipun seandainya wonten ing zaman akhir menika kita sebagai orang Islam niku mengakui semua agama itu benar. Apa itu diperbolehkan? Istilah sekarang pluralisme agama. Niku mawon, terima kasih. Kula ulangi malih nggih. Nggih. Kersane tahqiq pertanyaane ngeten nggih. Semua dan apakah diperbolehkan menganggap semua agama itu benar, mengingat semua agama punya kitab Islam, Al-Quran dan Zabur, Taurat dan Injil nggih. Matur suwun. Monggo ingkang taklet malih. Nyuwun sewu. Wonten pertanyaan tentang kaitanipun aswaja. Bilih hadis tafarraqat umati ingkang umat punika pecah dados 73 niku ingkang mlebet swargi niku namung setunggal. Yang lain niku masuk neraka. Pertanyaanipun, apakah nerakanya umat Islam ingkang boten aliranipun ahli sunnah wal jamaah iku sami kalian nerakanipun orang kafir? Enggak. Nomor kali tentang orang yang berbuat zina. Itu kalau di dunia namun dihukum penjara, boten dipun ranjam, niku dos pundi nasibipun mangke wonten akhirat. Sementara ngeten memberi kesempatan yang lain. Sabenere wonten malih. Nggih, mengatakan sini malih. Pripun boten diulangi malih. Kalau ulangi malih tenan pisan niki kamu mawon. Nggih, 3 pertanyaan berarti kirang kalih. Monggo ingkang ampun tanglet malih.
Kalih pertanyaan. Boten wonten. Kita taklet malih nggih. Nggih lajengaken salajengipun pertanyaan akan mungkin lebih gangsal. Batasan suara musawis ingkang suara ingkang ridu dhateng musolli wonten ing masjid niku terus pundi batasanipun ketika suara niku dipun hukumi haram karena musawis ridu. Batasan ridu suara ingkang ridu datang musolli ingkang wonten ing masjid batasanipun. Iku batasan bantere napa? Nggih, banteripun napa? Nggih, batasan napa banteripun napa niku ukuranipun aturan tergantung saking musolipun ridu napa mboten niku terus pundi mangke aturanipun Diumumaken mawon nggih. Batasan suara batese apa bantere utawa swara apa nggih istilah wong ngaji kan nggih bersuara ta Pak nggih. wong ngaji mawon. Ngaji mawon. Terus nomor angka kalih inggih punika batasan rapetipun shop antara jamaah niku standar pun batasan. Kadang kita menjumpai tetangga kita niku kok dempet sehingga saking dempetipun niku kados jejeg-jejegan niku terus pun dibatasipun ingkang leres antawis jamaah itu kalian jamaah yang lain makaten wonten pun. Sekawan lo kasan ujul 6 sampun nggih mangke lek kuat rakaat mboten terbahas dan masing-masing. Kawula wangsul malih nggih makin nyuwun koreksi bahasa saking soal panjenengan. Soal pertama, bolehkah mengakui semua agama itu benar? Mengingat semua agama itu mempunyai kitab-kitab pedoman, Al-Quran, Injil, Zabur, dan Taurat. Kemudian untuk pertanyaan yang kedua tentang hadis tafarraqat ummati, jadi umatku ini akan pecah menjadi 73, semuanya masuk neraka kecuali satu, yakni umat-umat Islam yang ahli sunnah wal jamaah. Pertanyaannya, untuk neraka dari selain Islam, selain ahli sunnah wal jamaah itu apakah sama dengan nerakanya orang kafir? Terus pertanyaan nomor 3, orang zina yang hanya dihukum dengan penjara, tidak dengan ketentuan syariat yang diranjang, itu nanti bagaimana siksaan di akhiratnya? Mohon tanya, siksaan di akhiratnya. Kemudian nomor sekawan, suara yang musawwis, suara yang bisa mengganggu kekhusyuan orang yang sholat, itu batasannya seberapa? Batas batasan suara yang bisa mengganggu orang yang sholat. Nomor gangsal, batasan tentang rapatnya shop dalam sholat. Mau tentang ini ada soalnya. Oke, sampun ini untuk soal yang bisa menjadi bahan bahasa masalah dari LPMBC.
Untuk jawabannya nunggu 1 bulan mangking ya Pak nggih. Jangan dugi ten SDM ngaji. Atau mengatakan apa yang sakit kalau akan mewakili saking perintah dan pengurus LPMUJ wonten kirang nyuwun agung isih santo pangsami akhir kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Makaten kalau wau basi masail pembacaan hasilah sampun kasampaiaken mugi-mugi saged nambahi ilmu kula panjenengan sedaya nipun nambahi wadifah saged dinipun. Para hadirin ingkang kula hormati, acara demi acara sampun terlaksana. Acara kang terakhir menika doa ananging saderengipun kawula pribadi anggenipun nderekaken acara minat awal khatam akhir wonten iklapanipun baik rupi akwaliyah maupun afaliyah. Kawula nyuwun pangapunten sangat ing putu panjenengan sedaya. Lan kawula pribadi kula akhiri wallahu muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng tabaipun para doa panjenenganipun Romo Yai Pak Sum. Saya mungkin teripun doa ini monggo sama-sama beristighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah karena min khairan dan baikkan warahmatullahi Mohon dan doa malaikat yang akan bersebelah inam dan berpunai berpilih Ular-ular buat Thailand dan yang juga bisa tidak berproses asal kalau inam bermain berjalan dengan itu mana orang binasud matu untuk mengarahkan matu kata maturin Subhanallah kalau bersedia masuk masalah muslim rahmatullah amin al-fatihah.